sama guys. Aku mau rujakan guys. Sama petan guys. Sama petan dulu guys. Aduh. Dong. Kusi ewa ya. Iya guys. Safita. Halo guys. Di sini aku sekarang di sawah. Mau rujakan. Oh, mau nanti buka dek kunutut kan? Aku mau jalan-jalan dulu, guys. Nenen. Dibuk. Oleh duit tau YouTube-mu. Ayo. Ya wis tuwek nek kok. Menunggu. Aku. Arep ta, Fit? Arep ta, Fit? Permen karet itu nang ndi ana betul. Kok kecut. Itu apa itu? Permen pedis. Pedes. Jare gelek. Aku ora ngerti. Ini guys. Halo guys. Disilon lawat sih nek seribu ni meninggal dunia. Kat muawe kataku gelem macak ngono. Halo guys. Sabita yang iki kok digawe maem ya Allah. Iya, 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 iya. Halo guys, Maisa. Ngono endi ora ngono lemah. Wingi ku nggowo ijaan, guys. Aku seneng rodane. Apa nih?